Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Paman. Ini kita bincang-bincang lagi. Dapat teman-teman ini sama Mbah Bodro. Niki jenengan nyambut damel teng mriki pun pirang tahun, Mbah? Sekitar 1 tahun setengah. Dulu-dulunya sak derenge teng mriki teng pundi jenengan? Teng pabrik Jatiluhur. Teng pabrik Jatiluhur. Lah kok terus saged teng mriki? Nggih menika diusir kalih negara. Kenging dalan tol niko. Kenging dalan tol pabrike tutup terus pindah teng mriki ngoten. Niki jenengan angkat jujung abot-abot ngoten niku awake pripun nek dalu niku? Nggih, biasa-biasa mawon. Oh, biasa-biasa mawon mergo pun biasa angkat jujung ngoten niku nggih. Nggih, nggih. Niku jenengan nek nyambut damel mulai jam pinten? Jam setunggal niku saking griyan apapun teng mriki. Pun teng mriki. Oh, mantap. Ini kita tanya teman kita orang Kalimantan, tahu enggak bahasa tadi sudah? Kamu tahu enggak di bahasa tadi? Enggak tahu aku. Cuman dengerin. Aduh. Gitu doang. Enggak tahu aku. Bahasanya okay. Apa? Kita kerjain dia sudah. Biarin aja. Enggak tahu. Terus nek jenengan niku wangsule saking mriki jam pinten? Jam 7 wengi nggih dalu. Berarti adzan isya niko pun wangsul. Mantep. Berarti niki jenengan angkat junjung bongkar muat saking mobil. Nggih. Terus paring kengken bakul-bakul ngoten niku. Nggih. Mangke nek bar niku njunjung malih saking bakul dumugi tiang-tiang kulaan niku nggih. Mantep. Niki pesen-pesene jenengan wayah-wayah sakniki kan kathah pandemi, corona, PPKM. Niku tanggapane jenengan pripun niku? Nek miturut kula nggih sing penting saling menjaga. Mantap. Terus ya cuman niku mawon. Saling menjaga sudah toh. Saling jogo menjogo. Oke, mantap. Saling ngerti ge. Aduh. Oke. Terus pasare niki semenjak PPKM niki rame napa sepi, Mbah? Nggih, kadang niki nggih rada kurang niki nggih. Rada kurang. Kurang niki. Soale mriko-mriko tutup kok nggih. Dados sing sami kulaan mriki nggih sami prei. Terus nggih penghasilane nggih mboten kados pas rame nggih. Nggih. Mboten napa-napa, sing penting disyukuri awake sehat nggih. Nggih, saged nyambut damel pinten-pinten meneh. Oke. Oke, teman-teman, ini mungkin simbah-mbah kaselan ini mau bekerja lagi. Nah, kita sambung lagi kapan-kapan kalau beliau itu sedang tidak sibuk. Kasihan nanti dia dimarahin sama tengkulak-tengkulak di sini karena disuruh mengantar barang tapi malah diajak ngobrol sama kita. Oke. Di sini dulu perjumpaan kita, nanti sambung lagi. Jangan lupa like, komen, subscribe, dan masih bersama saya Bayu Gedong Songo, dia teman saya Sidik orang Banjarmasin sudah. Ah, dia tidak jelas. Matur suwun, Mbah, matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sip.